Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng ngersanipun Al Mukarram Al Ustad panjenenganipun Bapak Ponimin SAG ingkang saking Wareng Wonosari. Alhamdulillah wonten jam menika sampun rawuh ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapak Lurah Wakimin ingkang kula hormati ugi panjenenganipun Bapak Dukuh Bapak Supadi ingkang kula hormati wonten sanipun Bapak Ketua Pemimpin atau Ikatan Keluarga Wanglu ingkang wonten Jakarta ugi wonten tersebar wonten pirang-pirang kota ingkang tansah kita hormati ugi. Boten sepen sedaya warga masyarakat ing Pedusan Wanglu jaler estri ingkang kula hormati lan ingkang tansah kita banggaaken rencang-rencang remaja Karang Taruna, remaja masjid sedaya kemawon pengasuh TPA ingkang insyaallah tansah dipun mulyakaken wonten dalam Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma sholli wa barik alaihi ya Ghafar ya Ghafar ya Ghafar ya Rahman ya Rahman ya Rahman ya sesarengan penyejuk kolbu. Sifate murid ingkang bagus iku lima tingamal terus akadihe iku husnuzane marang guru ting
Anjih Bapak Ibu sugeng rawuh. Semonggo ingkang wonten Jawi enggal mlebet lan ingkang dereng pikantuk pangginan monggo ngajeng tesih longgar. Monggo sesarengan nggih selawatan sareng-sareng kalih ibu-ibu penyejuk kolbu. Monggo Bapak Ibu perantauan majeng kemawon monggo gabung nyawiji kalian rencang-rencang penyejuk kolbu. Monggo sik Pak kagungan paguyuban wonten ing mriku hadruan Rabana, monggo ibu-ibu saking Jakarta. Biasanya mriku sok statusnya kathah nika sik pun duwe kegiatan. Monggo minggah mriki sesarengan nyawiji kalian ibu-ibu penyejuk kolbu. Nggih, monggo. Wonten monggo ibu-ibu, sik pun seragame ketok kuning-kuning niki wis cantik-cantik tesih lumayan. Sesarengan minggah bersolawat. Wonten Bu Sulas menika ketake grupe nggih pun lumayan. Bu Masiem, Ibu Kartini, monggo gek sesarengan mriki. Bareng-bareng. Gen ketok remaket suwe ra ketemu, kenalan, kangen-kangenan. Saderengipun acara inti saking panjenenganipun Al Ustad ingkang saking Wonosari kawiwitan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawaminul ilahi. Allahumma sholli wa sallim ala Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
terusno anggone padha seneng lakoni dosa ana donya sira Sugeng rawuh Bapak Ibu ingkang tasih wonten mergi luwe becik enggal-enggal nyuwun ngapura sareng monggo Allahumma sholli wa sallim ala sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Muhammadin adandama bi ilmillahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi Molimo mas iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kerono merga kabeh iku dosa sing akhire ndadekke urip rekoso wong wong maksiat bisuke bakal dilaknat mergo judi anak bojo dadi lali mbok ya wis aja padha diterusno anggone padha seneng nglakoni dosa monggo sareng bersolawat Allahumma sholli wa sallim ala sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bil ilmillahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi turi putih ditandur ing kebon aku ana ceret tiba nyemplung ira kembange apa turi putih ditandur ing kebon
padha sembrono yen sembrono kancane setan wedang kopi kulane Jawa kula Jawa katutan ketan yen ngaji aja padha sembrono yen sembrono kancane setan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi siksa kubur iku pengelarane turu ijen ora ana kancane sambat-sambat tetangisan mung dhewean mergo kena kodone malaikat siksa kubur iku pengelarane turu ijen ora ana kancane sambat-sambat tetangisan mung dhewean mergo kena kodone malaikat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billahi sholatan daimatan bidawamin mulkilahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi Allahumma ya Ghaffar Allahumma ya Ghaffar Allahumma ya Ghaffar ya Ghaffar ya Rahman ya Rahman ya Rahim Salatullah salamullah